Ndak model. Kabare preman leto iku. Bobon. Lah mlaine bawa antre kok celeng lek mlayu. Lah Dil, karepku tak ada isak. Cak kembot karo suar kurang sajet e. Karepku kate tak obong menisan no. Ayo, preman no. Cek kuwo pros enggak bodi lho. Guys, Cangkemmu bon. Kok ate bawa bong barang baru resah bawa bong. Kabeh kok hukum milih saiki le. Wae jadi obong bon. Langsung dipan demai wae. Sangar iki. kono tambah ngawur. Menisan mau kuburan. Sisane drijine tok. Wis mon saiki aja mikir atu-atu. Saiki apa caranya yang mencegah cek kalau kejadian kok ngene maneh. Terutama gak ada cilik-cilik lek dengan di kampung cek aman. Iya sih. Ya boleh awake patroli ya wis. Kau usah ngenteni subar mbek Rido wis. Iya wis. Rido nyamine turu, subar wis ngajak. Iya. Wong luruan patroli ya wong lurah wis. Cek kampungnya aman. Guys. Bolehnya dia, boleh. Kok patroli dia nek. Enggak gua kepok. Raimu gua kepuk barang dia. Loh. Wis iku gampang ya, tangan kosong ini kuat ya. Masuk. Kampung mulai gak aman nih. Musuh penculikan anak tak template-template lagi di wis. Cek gak terulang kembali penculikan anak di kampung. Kembali gini wis. Wong kampung ini waduh lukur kabeh rek. Cek terjadi kedua kali kampung ini sih. Oke, botek. Apa? Hei, sambat. Apa kan? Bukan ngopo iku. Lu, Ono penculikan anak wong kampung saken rek. ae. Loh. Oh, minane anakku dicolong ri. Anakku dicolong minane. Disekap kono. Di kulon kono. Mosok sih? Iya. Ambek sapa? Ambek penculik yo, Kang. Malah tak pasang ngene lho, cek wong cek ro, cek maca. Oh, Agustusan ya, durung Agustus wis nemplekno ngene iki. Ki sampe penculikan anak iki kon niku. Kon Ya ngendi wis. kon Dan? Dia tuku rokok sew. Ya wis tak tutupno iki aku, cek Ya wis. ro wong. Awas. Ada pencinta. Tak jelas. Wah, tempel di kene ae. Jadi waca ibu-ibu PKK di kene. Kenal gak ada wong jagongan ah. Duh, mandi ya rarek. Duh, apa cak kembot iki? Cabot. Apa? Apa samane iku? Pasang iki lho. Poster apa iku? Poster dasmu yo. Kok tulisannya waspada penculikan anak. Ayo, cek gak diculik maneh anakku. Loh, anak sampean mari culik ta? Lah iya iku. Kapan? Pengenane Kok karo aku? wah kon turu tok ae pemuda apa turu ae iku. Tak kira nempel poster apa. Aman gak ketar arek. Karo wis kono dhewe lho, kon tas tani ya mene. Apik posternya wis tak golek iya arek sih. Kita gambare. Lah iki Nandi kon niku? kon tak goleki. Kon niku telepon gak Kok ngangkat. lapo lho naung. Cak. Jopo anake sampean? Tak koyo duwe nek lebih darah yang mulai bengi-bengi ya. Mosok Yo, Saiki nek dia rek. tak pengen dolen nah. Wah, gak keluar rek. Kuping tempel. Yo. Kalau ada nonoman kuping jadi. niki sampean kok gak tanda tangan sama nih? Gak usah iku ono tulisan tak gembot, tak ruang wong-wong itu gak ru nang aku. Nemen wong-wong. Wong premane kampung gak ru kabeh. Oh. Wis dilebokno berita aja. Fotoku maneh. Foto beritae padane. Nek cari anake aman iki. Saiki dipasang di mana, Cak? Ya iki tempo ketaman di mana enak ya. Oh, Ono lho. nek maisane kuburan ya, Cak. Sing iki lho. Koyo gong mati kuwi iso moco enak-enak. Goblok kali iki. Ya, Cak, sing cedek iki lho, Cak. Terus iya, pasen kok ae. Ayo. Ayo wis. Lah yo wong sepi ndi kabeh wong.
Tapi anjane kuburan ya. Tak terus iki rek. Lumayan. Pirang-pirang dino iki prediksi ora tau bleset. Tepak wis oleh cepetan teko arek mana. Nek gak nyambung urip ya. Sepi. Karena ngantuk aja ini. Tuh ya, iki muni iki opo iki sik. Rek sopo ngirimi iki rek 150 iki rek. Tepak iki. Semayan. Ruwei narek iki aduh rek. Apa ngerobak kesini ya Allah. Nanti Mas Gundul ya. Dek kano. Kok dek kono tak paranane ses. Wong remek iki. Malah dek kene. Cak. Hei. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini dulu. Ya apa. Boleh masuk ah. Loh, lah iku mau gak ono telepon mlebu ta? Loh. Oh, awakmu ta iki mangar. Bener berarti. Yang pundu tak wekes ngono langsung tas ya. Duh, sik ta. Gak ngajar awakmu, Bang. Pak Guru iki. Ora iya, Cak. Weges awakku. Mbo gara-gara melekan ndeloki Piala Dunia lho. Mak. Iya. Kira-kira engko sing menang apa? Ayo. Iki. Tombokane. Ya iki sing tak enteni. Prediksi mana lho iki. Iki ambek iki. Iku temenan kira-kira. Wis sing iki getno wis. Sing iku. Kabehan sisa ono duwe gawe mangan tok wis kabehno. Aku ya aja kok ngono rek. Engko lek ono jeblese lek aku lek gak cekelan duit ta gak iso mangan. Wis salah wis. Ngene lho yo, prinsipe dadi wong iku yo. Apa? Lek wani ya Heeh. ojo wedi. Terus Ojo wedi maksudnya. ya. Tapi lek wedi ojo wani-wani. Lho ngono lho wis gasek. Ngono ah. Yo iya ta. Wis kok tak losno wis sapa jare. Wis gwetno wis. Ya. Sapa jare. Iya. Tak blokno kabeh ya. Kabehan. Tapi ku yakin sih lek iku menang engko. Lah saiki ping piro bisa takon aku ping piro mleset apa kak? Ora. Lah mangkane wis masuk wis gak apa-apa iku bagai obat greges wis masuk. Iya. Greges iku tapi ana cuane, Bro. Lek duwadi lek lumayan apa ya ayo ya. Iya, tapi Masuk. ojo lali lho. Apa? Saiki wis dadi Pak Guru. Heeh. Pak Guru dadi contoh. Oh, aku lek dadi Pak Guru lek di sekolahan. Lah lek dek kene ya Suharmane ta. Lho, Ya apa iki sampean apa? iki? Nek muridmu melok ya apa? Oh, aja sampe eropa ya. Mangane iku. Iya wis. Ya wis aku tak balik sik grobek aku. Iku mau sing penting sampean wis tak transfer 150 mau. Siap. Aku terima kasih ya. Oh iya wis. Wis ayo Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lanjut ada bocor halus. Guru remak. Ayo Cak, waduh panas iki lho. Iya sik di pasar kono lho sing ngenane Lho, anak sing kecek kecacah iki lho. Yo. Hei, kenapa nih gini? Mendani ucil apa balik? Loh, ucap yang dolen wis ana penculikan. Mose, Iya. jarane men kok penculik ngono. Ngawur kon. Oh, moko arek. Oh, jene. Iki opo rek? Wis gak dijapeno ya. Tapi ndi? Iki lho ora apa. Golek wong ae. Golek wonge golek nang ndi? Ya Muter-muter wae kok dukun ae. Golek ya pateni. Ngawur, umat ini wong hukume cuk. tak Malaysia. Lapor. Lapar. Kok doro kon cuk. Lapar sudah wetengku. Lapar. Lapor ancen luwe aku. Lapar kok sangkong. Wis apa iki ya? Samar masangnya udah mulai kok. Tak ada masa ngono iso kuwi. Iki lagi lho, orang gitu iki lho. Wis lah ngantuk. Turuan kono jane. Mudah opo turu tok ae. Balik wis ayo. Panas lah nih. Ngantuk aku.
Derek tak ke info. Mang, aku cari bapak Ucil, areke kate ndek culik. Masa? Iya, aku mang marin kandhani bapake. Kan ojo dolan ado-ado timbang ndek culik on. Masa temenan ah? Ya wis ayo pindah. Ning kampunge timbang jagongan ndek kene. Ya wis ayo wis pindah ning kampung ae daripada diculik. Ayo ayo. Jangan aku. Hei. Hei. Hei, cepet. Lah iya rek, mosok tuku mukena keliru sing teko tambah mukena arek cilik. Duh. Malah isin tau ambek Dek Vio iki. Salah didelok arek-arek. Harga diriku lak turun ta iki malian sebagai laki-laki. Keliru kabeh iki. Iris, apa kon? Waduh, ana bosku rek. Oh, ini kerja mal gak gendak aja kudu HP anyar lho. Nyantai, Bos. Iki gak gendaan tok ae kon. Wis tak dol HP-mu iku. Lha iki mang wis mari ngarit iku mang. Ora wedhus tak lebono. Wedhus ati wedhus iki. Lho wis mlebu ta surup ngene kok pisan. Ono bengi telepon dek telepon sapa kon niku? Lho, telepon ibuku aku iki. Temene. Lho, temenan. Ora wong HP-an niku apa sih? Yo aku iki HP-an golek cara mengembala kambing, Cak. Wah, kon grotok paling kon WA-an karo Ade Mas Sena iku bae. Ngawur ae sampean iki. WA-an yo. Sing loro kono lho, Dron. Ya, mari tak delok. Sing anake kok lho, anake wis rupat burung. Wis ta. Tak kursi. Ya wis lek ngono. Dua anak buah gendaan tok penggaweane. Tidak dol ape tuh tak obong sejare kuwi. Lah yo mosok duwe juragan kok ono ae sing diperkarakno. Duh. Susu wedhus tak dol mari, tak go minggat mari. Perasaan gua lihat gini kok gak penak, panas ngono. Wis bapak sih latine. Melutur ae ana wong iki ndek kene. Tenan Dion. Mulai lah. Lapo? Awakku wis kesel di. Terus Atiku pisan. Mulai. pancet ae. Arek masalah lek Kak. Ati duwe. Yo mbok gawe ontran sing liya ngono lho. Blenger wong-wong iki. Adem merek hawane iki tapi nek jero iki panas. Salah Mas Faris iki dhewe agak males-males jan gregetno wong iki rek. Temukan sih. Kumicewu. Pasti rek melewat tok saiki. Lho lah aku sih mbok anggap ta emang iki. Kok ngomong ngono sih awakmu? Kapan aku gak tau nganggep awakmu? Awakmu ae sing salah paham. Salah paham apa? Wong aku bendinane ndelok awakmu karo anak bae Cak Kembo tok. Ayo wis, kok usah diterus nek kene. Aku sih lapomu. Ayo. Lho, lapo Wis ayo kok. Sedalah besti awake iki lho koncoan. Terus apa aku udah koyo ngene? ya gak apa-apa. Lek awakmu nganggep aku kanca, tapi aku ngrasai gak sih. Ya Allah, kan kok ngono sih besti. Terus kamu iku nganggep aku apa? Aku asine wis ngempet suwe rasaku nang awakmu iki, tapi awakmu ae sing gak peka. Ya apa ya lah, aku saiki wis ana Mas Farisan. Aku ya koyo ngerasa nyaman nang wonge. Ya kan? Bener kan? Awakmu wis cedek karo si gondrong itu. Terus aku kudu lapo? Cukup yo, cukup wis aku wis wegah mbah iki maneh. Oh, Ngandiar, iki lho. Delok arek layangan oleh grokes ya. Ndok matok iki tambah supek wis delok arek layangan ngono. Sampeyan dulu ndi sampeyan iki, Bang? Tekan kono lho. Delok. Oh, perusahaan. Waduh, kan penting ya ana. Enggak, ora. Wis tak ning Dek Vio ae wis. Dimae di cocoti juragan kutok. Wedhus iku ae. Terus saiki enake apa? Jangkrik iki. Ya wis Bosku kampun padha ae.
Pada wedhuse ngajar. Woi, Bon, Oh jam. maksudmu apa ngono? Lho apa? Apa urusanmu karo aku ndrong-gondrong? Loh, kon kok mama? Suarane opo ki? Ketebak-ketebak. Apa geger-gegeran barang? Kon ngurusi wedhus tak apa geger-gegeran di kono. Wah, ndak apa geblek iki. Apa-apaan nih? Madokan arek wedok kayak rebutan. Kok malah kayak ngene sih, Rek? Masa iki kabeh salahku? Rawe itu rebutan. Oh, wedhus ora biyen wedok. HP-mu. Lu Amane ngono ae. ngali HP-mu wis. Ayo. Action. Rek tak kayak info aku iya aku mang marin di kandang di bapak ucil Action. iya aku mang marin di kandang di bapak ucil makanya kan aja tulisan aja Action. masa sing kenal Wan loh Gila yo. Lali Mas ya. Adem merek hawane iki, tapi nek panas Action. setelah besti, awak iki lega lah. Action. Tak nang dek video ae wis. Bange dicocoti juraganku tok. Action. Action. Cuyu. Action. Kono